Lah ngono kuwi nek misale kepepet banget ngoten pripun Pak Dawu? Ya dituki selang, Nduk. Nek kepepet ki di anu lho semayani. Disemayani saged. Oh kena. Lah upami nek disemayani saged umpami dititipne ngoten nggih saged. Belum. Oh iki kadang tutur jangan tinggi tak tutuk sirahe. Ki pari-pari kuwi bahaya. Napa? Lah cara dititipne ning bendahara ora masalah. Upamane dititipne nek kowe iki terus dadine kaya apa? Lho, ya aku ora ngomong nek dititipne. Malah ngono. Walang kakek, Nduk. Yo. Disik. Gareng metu. Dalan di dalan. Sugeng dalu Kang Gareng. Wilujeng dalu Pak Cangke Ki Marsudi Bawa Leksana. Dangu mboten pinanggih sehat nggih Mas. Alhamdulillah Kang Gareng sami sehat sedaya. Sing penting bakune seger kewarasan. Amin ya robbal alamin. Ugi prokadang dulur-dulur kula tenggening Krandu sedaya mugi-mugi pinaringan seger waras. Mula niki dalu menika wujude syukur ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan menika panjenenganipun Rama Jemani anggenipun tasakuran menika temu wahyuning jodoh Mas. Temu wahyuning jodoh sepisan kanggo saklawase muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin Kang Gareng. Jan rumangsa ora cethuk 2 minggu mawon kali jenengan kangen kula mboten umum. Nggih. Gara-gara Lombok larang wayangan ya arang-arang. Gara-gara parine larang tanggapan yo arang-arang. Namung ndedonga mugi-mugi sedulur sedaya kathah rejeki Allahumma. Panjang yuswa Allahumma. Kuat sehat selamat Allahumma. Ngoten niki lho Mas. Mulakno dulur Kerandu niku ngangeni lek teng kula ki Mas nggih. Paribasane sing rada tuwa dadi bapak aku sing enom dadi adikku lan
anak-anakku. Iya pancen ngono Kang Gareng. Nggih, jan tenan Ugi keran. Kang Gareng niki wau. Wah, Nggih. Sinoman. Nah, peladen. Nggih. Wah, jan cancut gumregut. Wong tenan rukun. Wah, jan cakcek. Nah. cacet babet kate kula sak yaene kopi urung diwehi. Ya. Lah tekamu wis kasep, tekamu bengi kok. Wong saking niki sedaya niku kan nggih sedaya kan nyuwun diradosi to Mas. Paribasane kula dalah panjenengan sinden yoga niku kan nggih paribasanipun keluarga piyambak. Dadine iki apa to wong keluargane dhewe sing penting ki dulur-dulur sing rawuh ki ndongakne muga-muga lulus raharja mboten wonten alangan setunggal menapa. Niku wah jan ya putrane Pak Jemani niku kalih Mas. Nggih. Lanang karo wedok. Muga-muga temu jodoh, temu wahyu sepisan kanggo sak lawase aja ngantek pegatan. Pancen ngono Kang Gareng. Amin, amin Kang Gareng. Kuncine siji wong ki arep bodho dunyane dhuwur, wong nuwun sewu lho Mas. Wong ki lek akeh ya bingung, lek sithik ya bingung. Mula sifate wong ya Kang Gareng. Nggih, akeh ya bingung, sithik ya bingung. Mula wong tenggene ngalam donya niku ikhlas lillahi taala kados Pak Jemani anggenipun tasakuran dipun ijabahi dening Gusti Kang Maha Agung. Nggih pancen tasakuran adyanto ketok lokak ning sejatine saya kebak ya Kang Gareng. Ora lokak saya kebak, ora mutah saya wutuh. Niku Kang Gareng. Mula wong jenenge wong syukur niku wong banyak bersyukur niku banyak manfaatnya Mas. Mula ya kene lek wong sugih ki aja ngantek lalekne bersyukur. Niku ning lek bojone akeh. Iki kok iki. Sik to iki wae wis penake ra mau dione kok bengi iki aku wis gawe enek buntute ra apa-apa Mas ya. Ya. Aku gawe buntute ngene penak banget tok ya nggih Pak Jemani aku ditresnani tenan karo wong anu ngrandu mriki Mas. Tenan ditresnani kok kono teko kene penonton tumplek blek. Sindene Mas Marsudi ayu yogane nom-nom kabeh yaene urung enek sing do ngantuk tenanan mula dangu mboten teng mriki nggih Mas nggih Kang Gareng biasane awake dhewe 2 minggu pisan niku mesti wayangan teng Laladan Grandung iki kok rodokne kok setahun kok ya gur siji tok iki ning delalah lho Mas lah wis dilunasi 2 tahun kepungkur dadi iki karek nyaur igo-igo Pak Pancen nyoto Kang Gareng. Nggih. Ngene iki ya wis kabeh wis lulus dilunasi kandek kapan kae Kang Gareng. Nggih. Sasi seprono wis wah wis dilunasi Kang. Pak Jemani kok. Pak Jemani niku ora kena dipidhaki latil. Pak Jemani wah Mas niki dangu mboten pinanggih kula kalih kanca-kanca sinden. Menika monggo Kang Gareng. Nggih, pripun? Diaturake kalih guru lanang kula saking Krebet. Nggih. Menika Mas Heru Sutaji. Rawuh mriki Wah, rawuh Kang. Alhamdulillah Mas Heru wilujeng dalu Mas Heru Sutaji saking Laladan Jambon. Warga saking Ibu Sisum ugi Bapak Magimin ugi rawuh. Alhamdulillah Bu Sisum ket biyen ki sing panggah Mas. Lah iya. Jilbabe sing ijo kuwi. Kok ya Bu Sisum alhamdulillah muga-muga pinaringan seger waras kathah rejeki. Amin Kang Gareng. Ingkang rawuh melih sinten saking Balong Mas? Mbah Senen saking Balong ugi rawuh sedaran. Nggih, sedarat rawuh, Balong rawuh, Jambon rawuh. Mbah Senen saking Sendang ugi rawuh. Alhamdulillah barokahullah. Derek ndedonga mugi-mugi sabibaripun panjenengan mirsa niki Marsudi Bawa Laksana dugi dalem pikantuk berkah rejeki ingkang barokah. Amin. Nggih, tenan kok ya. Wih, aku ki lek kalih jenengan niki gungane mboten umum Mas. Nggih Kang Gareng. Ugi mboten katalumen Kang Gareng. Nggih, pripun? Katur nggih menika dulur lanang kula menika wonten tanah Sabrang Mas Kawit saking nggih menika Karanglo Kidul. Wonten pundi sakmenika, Mak? Nggih. Wonten Malaysia napa wonten Taiwan napa teng Gokong Ora napa? ngaku Mas. Oh, wong. Mas Sabrang Mas Kawit saking Karanglo Kidul. Nggih. Wes menika nyuwun lagun mangke. Nggih, mengke di pinangkani setunggal boko setunggal. Jan tenan kok ya 1 2 3 4 5 6 7. Wah, tenan. Sindene jenengan ki nyenengne, Mas. Nggih, pokoke nyunyur kabeh ya Kang Gareng. Nyunyur kabeh ya ayu-ayu kabeh.
senajan kok elok. Cantik-cantik kabeh, sekolah ya dhuwur-dhuwur kabeh. Kabeh do sekolah, do kuliah. Iki sing kene dhewe iki. Babon manak telu. Bose nggih. Ngapunten nggih Mas nggih. Gliak-gliak waton kecandak, gremet-gremet watoning slamet menika limbukan dipun sambung mengke tenggene gara-gara sedaya kersanipun menika saged menghibur dulur-dulur wonten ing laladan Kerandu mriki Mas Marsudi. Nggih. Wah, jantenan ki ditanjakne siji mbaka siji. Wonten cobi niki wonten serat Kang Gareng. Wong nggih jenengan waos rumiyin Mas. Nyuwun lagu kawula rewang. Nggih. Anteping ati, Anteping ati. sambel kemangi. Sambel kemangi. Terus Lan saking kawula Karang Taruna Eyang Setana. amin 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 Muga-muga tetep guyub agawe santosa. amin amin amin. Wonten malih pepeling. Pepeling nggih dipun pinangkani. Nggih. Wah, jantenan kok ya. Ditanjakne setunggal baka setunggal nggih, Mas Nggih, Marsudi. nggih. Nggih, niki penake Tapi Kang Gareng. Nggih, pripun Iki pripun? saderepipun Mbak Mutiara. Iji. Monggo Siap. rumiyin. Nggih. Wah, Monggo, langsung. Yuk, Pak Mutiara. Sabto Argo. Oke. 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 Aji ero lu. Apa temonem? Jan kono nduk, wong-wong asik karo pakmu Ndi? dhewe. Mriki. Mutiara. Mutiara bapak lenggah wonten Hah? mriki. Nggih. Corona ki malah goren ki mosok pakmu goren. Ya bapak lenggah ning kene. Nggih. Nggih, sungkem sik karo bapak bar ku mumbungan karo aku. Dadak sungkem riyen niki. Lho piye to karo bapak kudu sungkem wong jenenge anak nun sewu lho, Nduk. Nggih. Wong anak ki arep sukses kaya ngapa kudu eling marang wong tuwa. Ya pancen ngono Kang. Dadine awakku ki saurunge nembang sungkem sik karo Mergo Rama. kendho kencenging anak, pranataning anak ki mung kali ana wong tuwa, pujine wong tuwa. Bener, ngono kuwi. Mulatos Kenceng ya sangka wong tuwa, kendho ya sangka wong tuwa. ketok iki saiki wis lemes kok. Ning masalah ngeten. Pripun? Sosokan niku Nggih. ngeten panggung sok mboten diakoni. Ngeten iki Lah nggih. awakku ki ora diakoni dadi anake bapak. Lah niku. Wow! Wong piye, Reng? Iki bapakmu. Lho, nggih ta? Ibune sinten ibune? Ibune ta. Golek sik. Ya bapak lenggah ning kono sungkem riyen kali bapak. Estu niki? Sungkem sik Mas Marsudi menghadap teng mriki rumiyin kedhik mawon rada nglirik anak wedok arep sungkem kalih Rama. Nggih, sungkem kula katur Rama. Iya kecahayu. Sungkemmu ndak tampa kanthi bombong bungah atipun bapak ya wong ayu. Inggih kula tampi kanthi bingahing raos manah kula Rama. Omongan nduk. Pripun? Pun kakang aku arep tresno karo sliramu nduk wong. Wacok musane. Mara tuwa kereng iki kok Mutiara. Dalem. Moh aku dadi mara tuwa bapakmu moh aku. Lha pripun? Lah aku mesti diorot-orot-tok. Wayah mantenan iki kabeh kon nyukupi aku ora koyo Pak Jemandi kok. Mutiara, Dalem. kowe wis katon gedhe. Nggih. Ya, apa-apamu disawang wis sarwa gedhe. Sing ati-ati ya Nduk Cahayu. Nduk Mutiara. Dalem. Tak peke nduk tek musik. Us. Ngomong gedhe nempat terus kono kiyer-kiyer saja kok. Ora tuwa kok iso galak kaya buta.
ya. Nduk Mutiara. Nggih, dalem. Niki sowan teng dalemipun Rama Jemani. Nggih, kalian Ibu? Ibu lali jeneng Tati. nggih Bu Tatin. Bukati. Bu Kati. Menika kajate apa, Nduk? Tasyakuran pernikahan. Lah dongakno mumpung mandi-mandine iki umur sak awakmu ndongakne manten. Ya. Nggih, sing pasti mugi-mugi samawat. Ya Terus sakinah. mawaddah warahmah. Terus rezekinipun nggih lancar barokah. Amin, amin ya robbal alamin. Terus enggal Pinak Dadah? momongan. Nggih leres. Ya dadine lek wis duwe momongan awake dhewe sing duwe gandulane ngati ya, Nduk ya. Nggih. Kaya awake dhewe kae. Kapan? Lah yo kapan to? Reng, Ngopo? gandolan ati, gandolan piye maksudmu? Ya tegese ke gandulane ngati ke kuncine urip ki ning ngatak. Ngono lho, Mas. Gandolane ati ora ngendi, Reng? Nduk, Dalem. rada rono sik tak didoi gandulan. Halah. Asem kok weteran Ojo kok ya. lancar, Reng. Nggih, nggih, ayo gliak-gliak wae dhewe nyambut Nggih. gawe terus ki gawe lelagon sing jumbuh kalih kawontenan. Nggih. Lagune apa, Coba Nduk? Kang Gareng. Nggih. Iki kula nyuwun cocok karo swasana. Nggih, nggih. Kelinci ucul. Kelinci Nggih, ucul. niki ugi kula ngaturaken wau wonten sing nyuwun sesideman terus Nggih. uning, Ya. Putitonolong. Heeh. Niku saking Mas Udin etan puskesmas, wau sampun TF. Maksudnya nak? Nggih, sampun enten sing masuk ngoten. Oh, templing awakmu. Nggih. Aku njaluk. Nggih, dereng saged dipendhet. Oh, awakmu ngirit teram kok ya. Iki dhewe apa, Dok? Kelinci ucul. Deres, sesideman saged kelinci ucul. Iki yo TF, Reng. Nop, Lo TF. TF napa? Lho. Mas, iki malam Senin ora malam Jumat kok mbok TF kono. Kok aku tanggapan arang-arang ameng-ameng nyawa. Oh, ya. Nggih, ki ngaturaken sugeng dalu Mbah Nen. Nggih, Mbah Nen, alhamdulillah rawuh ya. Setia nenggani kula. Nggih, Mbah Nen ki wong dimanapun Ki Marsudi bawa Leksono live itu dia pasti datang. Nah, kencakne Mbah Nen nggih. Wah, jan bakone ketoke nate enak. Monggo. Ngubengi kutha niku nggih. Nggih. Lah. Yuk, kelinci ucul Mbak Mutiara. Monggo. Ada kelinciku Kira-kira. Kandhani kok bocah lek ngene iki mesti swarane mesti kepenak. Wis andungane gedhe kok ya. Biyen cilik lho, Reng. Nggih, tenan kok biyen ning kene wing tak undomono saiki. Male sawo gedhe. Aku saiki ra wani blas, aku dilirik kudu semaput tok. Ya, ayo Nduk terus. mangka iku dadi kateras nanku Dulur mringin mbok bilih rawuh ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng mirsani. Terus Nduk, monggo. ngalor ngidul tepung gelang mungke celek Terus sae bunga rasaku iya. Ayo Bocah kok tak kapake lho gitu. kayak tak cetot-cetot kupinge. Terus Aku ora yen nyetok. mulih bakal tak pondok
Kucul. Monggo, Mbak Mutiara. Sabto Argo.
coba joget rada nyisih ngalor lho. Ngalor niku pundi? Nah, nengen. Oh, mriki. Ya ngiwa, ya nengen, ya ngiwa. Oh, mriki kuat ternyata. Sampun katut. Nggih. Sembah nuwun Nduk Mutiara. Jan tenan kok ya. Hebat. Emang pendidikan dan juga ilmu itu sangat penting dan sangat membantu, Mas. Ya pancen mengkono Kang Gareng. Biyen rikala SD ngono, saiki dadi bocah dadi mahasiswi yes kaya ngene. Ya. Mula ilmu ki paling penting, mula ilmu ki regane larang. Niki mula aja ngatek dimusprakne kaya jaman biyen. Ya. Bocah SD terus diplayokne ning luar negeri. Saiki bare kuliah gen dhuwur, sekolahe ben pinjul iso golek rejeki. Ya pancen ngono Kang Gareng. Mula titip pelingku karo anak-anakku yen pancen isih golek ilmu. Ije, Golek kepinteran, aja keganggu pacaran. Bapak, Hah? Romo, Dipun, niki wonten panggilan napa panggilanipun? panggilanipun apa? saking Mbah Senen. Oh, saking Mbah Senen. Oh. Panggil napa Nduk Cahayu? Napa Nduk Mutiara kok sajane kok bar lungguh terus dodok terus mlayu rono. Wah. Pikantuk gungan, Mas. Oh, pikantuk gungan. Nggih. Mas disawer karo Mbah Senen to. Lah kuwi kaya wong tuane dhewe kok. Leres sak tenan kaya Banten iki. Nyangoni anake sak lugune to. Nggih, kaya Matur sembah nuwun nggih Mbah Nen. Ya nek diwehi aluse. Jenengan pengen mboten? Pengen mboten? wis aku tak Mboten saking. kuku wae, Nduk. Nggih Mbah Nen menika nyuwun podang kuning. Oh, jeneng kudang kuning. Nggih, Mbak Nen. Nggih. Mbah Nen, Mbak Nen. sakniki nyuwun sakniki. Oh, ora betah ketoke. Pun boten betah, Mbak Nen. Nggih, monggo. Kudang kuning. Nggih, langsung podang kuning. Nggih. Minangkani menika pamundutan Mbah Nen saking Saking Laladan Sedaran. Sedaran. Nggih. Kuwi sing brengose kandel niku Mesti Mbah Nen. Ning lek sing gundul kene cermul ya nggurin. Yahene wis turu. Pak enten panggilan malih lho Pak. Ngapa? Pripun niki? Panggilane saka sapa, Nduk? Nika Sapa, Nduk? Oh, ya ndang parani rono. Napa-napa Ya niki? parani rono. Jan Kaya Mbah Senen saking Mutiara Sendang. COD. COD. Ya kaya bapakmu neh nek kuwi. Kok ya wis ora sambung. Ruwen Wis orno. gede ya isin kok. Kok ya ruwen orno ae kok ya. Nuwun nggih. Pak Nen, nggih saking Senen. Kae Mbah Senen kopral kae. Nggih Mbah Nen kopral lek niki Mbah Nen bakul wedhus. Nyuwun Blitar menika. Blitar. Wah, wah. Podang kuning nyang Blitar. Nggih, langsung mawon nggih niki. Nggih. Digabung nih. Mengke sak cekape niku kathah seniwati saking Mas Marsudi Bawaleksono. Nggih. Mbak Ani saking Tulungagung. Tulungagung nggih wonten wah jogete mengkelok gareng. Lan wae lek hadi urung munggah wis to. Ki engko wis to. Nuwun. Gayeng Langsung. monggo podang kuning monggo sabto Sawan neng omah wis ora krasa. uyuran Sing atas Nganggo tombol reboyok. Yuk, yuk. podang
Sembah nuwun. Dek pun dirangkani 3 lagon. Kejulinu ilang kabeh. Rarabaya kejulinu panu kurang kabeh rotok. Pun niki pokoke kaya Mbak Mutiara nembang. Nggih, matur panuwun. Nggih, tesih kathah sanget menika pamundutan saking para dulur-dulur sedaya wonten ing Laladan Kerandu mriki, Mak. Monggo dipun pinangkani. Kang Gareng, wonten dawuh, Mas. Langsung Mbak Venezuela. Venezuela. Mbak Sela. Sela on 7. Dados. Yuk. Sabto Argo. Iyo lagi nesken.
iki mesem patut, guyu ya patut, merengut ya patut. Bar turu mawon ambune legi Kaya ngene iki tenan kok. iki kok tenan kok ya estu lho Mas dalan Irunge ya manggon ana kono to, Ren. jan kaya plurutane cah TK Baik. pundake ndaplang paribasane kaya pikulan dawet njabung Iya. napa astane gandewa pinentang paribasane kaya tugureok manggone ning slampung Iya, ngene. sikile Iya sikile Ren. orengen Masya Allah. Kowe iki lamun gunggung arep kaya mbuh tetane malah kok. kaya mboten Nduk sowan tenggene Pak Jumani Nduk Bella Nduk Sela Nggih. Nduk Sela asma jangkep sinten Venezuela Augustiaratna Ramadhani. ya dari mana Nduk Saking Ponorogo, Pak. aslinipun dari mana Ponorogo. Ponorogo iki lho Jambon Sumoroto Jabung Ponorogo Ponorogo kota lho, Ren. Kota, Pak. Ponorogo kota ya Allah wah lah niki kanca lho Mas wah iki jebol Koncomblek, kanca Pak. Koncomblek. Iki kancaku ini kulon tambak bayan kae lho. Nggih. Oh iya. Sing niku to, Pak. Masa kancamu, Ren? Kancaku iki tenan. Bocah ngene iki lho Mas. Pun sewu lek kaya sing ngendang Mas Benggol. Nggih. Ora gelem. Gelem. Kaya sing jaipon ki dulur saka Jawa Tengah, ya ora gelem. Senenge lek duwe bojo ngene iki kaya aku, Mas. Praupamu kaya ngono kuwi. Heeh, kuncine siji dheweke kuwi. Kuncine apa, Ren? Gampang diapusi. Nek tuwek ngene iki diapusi penak. Tukokne sambel hak citik ngono wis turu kok ya. Dipinangkani menika lelagonipun ingkang jumbo kalih kawontenan, Nduk. Menika kathah sanget pamundutan Mas Dalang. Menika Nduk Sela kapurih nembang menapa? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ah, lek kitire Sumilir iki aku pilih dadi alarone. Ya. Kang Gareng. Nun. Kitir Sumilir menika ciptaanipun Ki Gedhuk Siswantara. Leres nggih. Kitir Sumilir nggih. Niki langsung nggih. Nggih. Sabto Argo Kitir Sumilir Mbak Sela. Asik. Sela. Sek. Soy. Sek.
tangan untuk Mbak Sela. Tepuk tangan. Aku ya Sinden Ponorogo ki tenan semakin maju, semakin pinter, semakin cerdas. Wah, jan luar biasa nih Cahayu. Nanti saya SMP luar biasa. SMP ini pundi Cahayu? SMP kalih Bapak. SMP kalih Ponorogo. Jan ses liya kaya ngene ya, Rek. Bocah SMP wis kaya ngene. Kok delalah aku urip wis tuwek sik ta, metu tukulan kaya ngene ya. Mbak Sela. Mbak Sela. Nggih. Nyuwun pirsa ya, Nduk. Kok pinter men ki murite sapa, Nduk? Muridnya niku lho Pak, sing ngendang niku lho. Oh, Mas Benggol. Nggih. Sing paling imut. Benggol. Nggih. Benggol. Nggih. Oh, muridnya benggol toh. Layak suarane kepenake kok mboten umum nggih. Terima kasih, Nduk. Nggih, matur nuwun sanget Pak. Sukses selalu menjadi sinden yang pondok. Amin. Terima kasih. Matur nuwun. Sorek, awet kang biyen Cahayu, wah. Tenan kok ya. SMP 2 Ponorogo, SMP hebat. Memang hebat saestu nggih. Iki saestu sanget kok Mas nggih. Bocah enom lek ngerti nek babakan seni ki insyaallah ki ditata wong tuwa ya kepenak. Ya. Iki sopan santun gandes luwes ngerti marang wong nom ngerti marang wong tuwa. Kados Mbak Sela. Kang Gareng. Tut. Sak kruse Kang Gareng. Iki siap. Iki coba pasinjan saking Tulung Agung. Tulung Agung. Apa kiprahe Kang Gareng? Oh, Ki sepote Jaipongan Kang Gareng. oke siap. Kula tak nisih iki bahaya. Soale Tulung Iya. Agung ki nggone reok jaranan. Ya. Kula lek mboten nisih niku malah mboten anu mungkin mulai keselentak dadi gawe kok nggih. Monggo sowanipun Mbak Hani Kusuma Sabto Argo. Yon. Oh. Kusuma. Wilujeng dalu, Nduk. Wilujeng dalu Mas Gareng. Pak Dalang. Nggih, Mbak Hani. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah isih waras, Mbak. Tasih waras nggih, mboten semlengat. Mboten. Ngapunten pipise nggih lancar. Oh, lancar. Mboten. Lancar, Nduk. Ngapunten maksudnya ngene lho Mas Gareng. Dalang niku kan satu malam duduk. Heeh. Duduk ki biasane ki nek gak anyang-anyangan ki ya sembelit. Mulane yo tak retakne pipise lancar napa mboten? Ya jelas lancar. Wong jenenge paribasane Pak Dalang ki mertapa ndedonga muga-muga kajate iso tinekan. Mula direwangi ora mangan, direwangi ora ngombe, direwangi ora nguyuh. Lho. Lah ngono kuwi nek misale kepepet banget ngoten pripun Pak Dalang? Ya dituki selang, Nduk. Nek kepepet ki di anu no semayani. Disemayani saged. Oh, bener. Lah upami nek disemayani saged umpami dititipne ngoten nggih saged. Belum. Oh, iki kadang tutur jangan tinggi tak tutur sirahe. Ki pari-pari kuwi bahaya. Napa? Lah cara dititipne ning bendahara ora masalah. Upamane dititipne nek kowe iki terus dadine kaya apa? Lho, ya aku ora mau ngomong nek dititipne. Malah ngono. Ya kudune ora gelem kok. Kok iso malah ora ngomong lho. Lah nek kadung ora ngerti. Han, panuto aku lho.
Sing hapus-hapusane penak iki najan ngono hapus-hapusane angel pasamu kok ya. Ngono kuwi ta. Berarti ora kena dititipi ya. Ora kena. Umpama iki dititipi terus Karena aku piye kudune, Mas? Alah wis ndang nang mburi kono pisan ora wayangan ora masalah. Sampeyan sing dalang. Kok ya, nggih Mbak Hani. Dalam. Menika sowan tenggene Rama Jemani. Rama Jemani kalian Ibu Kati. Betul. Kagungan kersa napa menika Mas Gareng? Mangayu Bagyo ingkang putrinipun temu wahyuning jodho katentreman menika temu wahyu sepisan kanggo saklawase. Nggih, Mbak sinten? Mbak Evita dan Mas Dava. Mas Dava. Nggih, mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Boten wonten ingkang misahaken awit wonten donya tekaning delahan. Amin. Mugi-mugi enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Mugi-mugi enggal rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Kagem Ibu Kati kalian Bapak Jemani. Amin. Matur sembah nuwun sampun nimbali sabtu warga sekeluarga. Amin. Dalang Ki Marsudi bawa leksana sak rombenge. Amin. Nduk. Iki Sabtu Arga iki sik anyar. Mergo iki lotane ya urung diklothok iki lho. 150.000. Jabang bayi. Aku ya gumun iki ora rombengan iki anyar. Ya ki dadakan to rek. Dalang kondang Ponorogo mosok blakon 150.000. Lah mbok sumpah Mas 75 lho kuwi malah isin aku. Mas. Sumpah iki 150.000 iki lho. Mas, proses sinden-sinden iki lho 500 700 sak yuta. Kone dalang kondang Ponorogo 150. Lah kowe pengen ngerti. Napa? Jame rego 15 juta ngerti ya? Jame. Jame Mas Marsudi rego 15 juta iki. Iki 15.000 aku tau duwe ngene iki kecemplung banyu modar. 15.000 ki lek biyen iki 15 juta gone Mas Marsudi. 15 juta saiki. 15 juta. Motor Beat ya, Mas. Lho. Iki enek kegunaane ngerti apa? Malam Jumat lebokne ning jero wetengmu iso ngorek dhewe. Amin. Ngenyawe iki rek. Ya. Iki masamu selawe lho rek. Ya. Tumbas ning pasar malam. Nggih, Mas Marsudi bawa leksana. Nggih, Mas Marsudi bawa leksana. Oh, tasik Mas-mas nggih. Nggih, Mas. Mas nggih rombongan iki. Dalange tasik enem. Sinden-sindene nggih tasik lencir-lencir. Nyogo-nyogone ya jek enom-enom. Aku ya barakan yoga-yoga kuwi ya, Mbak. Oh, nggih to. Niku saumurane Benggo. Ya rapi ra barakanku. Anu yoga-yoga. Roi ora kuwi. Kene kan anu to biasane ben malam suran iku ritual. Ritual. Jadi kaya sing nyuwun sewu sing usianya di atas 50. Kuwi iki kon prei dekem Mas ya. Kungkum. Nah, kungkum sampai sewengi. Sewengi malam surna kuwi. Sesuk-esuk Mas. Ngopo, Nduk? Nelungsungi. Aku ora Malih enom. Malih enom. Lah aku Saya. Napa? Rek tak kungkum ya awet enom. Nek jenengan kesuwen kungkume nak damel banyu asin to jenengan. Oh, malah dadi ndok asin. Nduk, kuwi nduk asin. Napa? Kuwi dadi sosis bakar. Kaya rumah saku. Ngenyawe iki rek. Oh ya, Mbak Hani Kusuma. Dawa. Hiburan. Apike kaya ngene ceris sosis bakar. Oh, rupane kaya sosis Nggih, bakar. kantur ugi sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya sederek Bapak Ibu sekalian, Mas adik Mak De Mbok De, warga masyarakat Ngrandu, Kecamatan Kauman. Sumarata. Oh, Sumarata. Kauman Sumarata Ponorogo. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan bagas lan kewarasan. Amin. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan wilujeng rahayu. Amin. Sing utange akeh ndang lunas. Amin. Sing urung oleh jodoh ndang oleh jodoh. Amin. Sing rondo-rondo ndang oleh joko. Amin. Duda-duda ndang oleh perawan ping-ping. Amin. Sing Mbak Hani. Dalem. Sing duda tak oleh.
Oleh Joko. Sing Joko ndang oleh. Ndang oleh. Sampean tesih prawan. Kula nggih. Nah, umpama sampean pikantuk piantun randu mriki ya boleh to? Boleh. Nggih. Boleh 1, boleh 2, boleh 3. Alhamdulillah. Yo, awakmu ki piye to? Mosok arep kaya laron brondoli kok. Ora lho, Mas. Yo, yo wong bojoke siji tok lek seneng karo dulur randu ya ndang dipilih sitok gomule nang Loh, Tulungagung. seleksi. Zaman sekarang itu harus diseleksi. Para pria-pria itu di luar sana banyak yang tidak baik, mboten sedaya nggih. Tapi kula yakin ten rombongan iki sedaya baik. Sedayanipun jujur, kabeh setia. Allah. Kowe ketok rombongane sing krasa kene yo, Mbak Ani. Loh, adus Mas Benggol niki ngapunten biasane lek tukang kendang ikan pancare oke gonta-ganti. Gawani sinden ngene iki mulih mengko Mas Benggol ya langsung apa ten griyane pamit wangsul. Ora kok dadak mumpar mampir. Real to? Lah nggih. Prani Dalem tukang son tukang som. Mahmud batine yo ini mungkin nyemoni aku. Lah aku marah ya tau anu nemoni mampir ning ndi to Mas Dengi Mas? Put paput, layak tanggapan dek kapan ke ora mulai bocah nang Mahmud to. Oh, Keri lho sare. Mbak Hani. Dalem. Menika wonten pamundutan nggih Mas Nggih. Marsudi, Nggih. jumbo kalih kawontenan menika Mbak Hani kersanipun nembang. Nggih. Nggih. Monggo bebas Mbak Ani. Nggih, monggo bebas. Pokoke engko sing penting aja ngantek lali jaranane didekne. Ah, carane didekne. Oh nggih, wonten pamundutan napa mau? Puspita Nolo. Ya, Puspita Nolo. Nolo. Ya. Puspita niku artine napa Mas? Puspita kuwi jaman biyen mereke Pajar kayak diunyerne ngono kae. Puspita niku artinya Apa? perempuan nggih. Puspita kuwi ya pita kuwi ya kae jaman biyen sing Masa ta? Puspita ki ya pus. Puspita iki keindahan, Mbak. Keindahan. Keindahan. Kuwi jebule lek kowe ngartekne ngene padha karo nggonku. Apa? Pus jepita. Ya, ya ora apa-apa nduk wis nggih lagu wae Puspita Nolo. Kuwi tunggale susus bakar ke to. Iya. Puspita Nolo. Kadang ya wasin. Iya. Sosis bakar iki lho nek kokean bumbu. Iya, kadang ya panas, ra mesti kadang Kadang ya pedes. brindil-brindil enggak mesti. Kadang ya sok ireng gosong ngono mergo ya kegeden geni lek bakar. Kadang kala ya malah gede mekar ngono Ya sosok ya mungkret barang. Monggo Puspita Nolo mungkret. Bocah kene kaya wis genah ta. Cah kene. Lho genakan niku namung teori to, Pak. Teori. Teori mawon, prakteke nggih. Ayo. Ben. Monggo Puspita Nolo, Mas Benggol. Yuk. Monggo Puspita Nolo. Ya, Puspita Nolo rapa lintune Mbak Hani? Gimana, Mas? Oke? Oke, jos. Puspita Nolo, oke? Ya. Oke, tenan deh. Ki pokoke kabeh iki iso lho Han iki. Biasane musik ya ada, tapi malam hari ini khusus klasik. Oh, ngaten. Heeh, Oh, lha niki musisine tilem kok, Mas. Kuwi ora turu kuwi, Nduk. Kuwi topo. Kuwi topo. Ya. Ya. Monggo Mas Benggol, nggih, Puspita Nolo. Yuk. Nggih. Yuk. Ya. Iki kok jogetmu piye? Oh ya. Jogetnya mesti kok enak. Iya, iki mesti ya Ya, mesti wis kebagian sosis bakar. Karena ndok asin. Ndok asin. Kisus kise bakar wireng ora umum ngono. Mergo ya gosong kegeden geni kuwi kok yo. Monggo pripun Mas Benggol napa digantos selintunipun? Oh, digantos anu niki buat temanten berdua. Ya, manut. Lestari siap. Nggih. Monggo Puspita Nolo. Oke. Susise bakar sing gareng ki sing 20.000 wae. Apa sapa wong kene 2.500 kenyang ae. Beracun kowe wis dijamu. Asep kuwi sipilis opo piye Mas ambu ya. Ayo Mas. Nggih, Puspita Nolo. Jare mau salep barang ya. Asli. Piye, Nduk? Jogete, Nduk? Asoy. Ser. Ijo.
karakter wah luar biasa Mas Gareng. Nggih, luar Mas biasa. Ani. Menunjukkan bahwa napa yaga-yagane niki kompak, pinter, cak-cek, satset. Niki berarti pikirannya tasih bersih sedaya. Wong cerdas kabeh. Cerdas kabeh. Cerdas kabeh. Anu, di sini tuh ndak ada yang namanya piktor, pikiran kotor itu ndak ada. Ora enek. Enek sing rada suwe kuwi mau mergo kokean ngeslot. Lah, kalau kuwi sampun nggih Pak Dalang nggih Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun Mbak Ani, lenggah rumiyin menika. Ampun karumiyin Mbak Ani wonten Oh, nggih. panyuwunan. Dereng. Napa sak menika? Nggih. Menika sadèrèngipun wonten serat cobi kula waca rumiyin nggih Mbak Ani. Nggih, siap monggo. Sugeng dalu Pak Dalang sugeng makarya. Semoga lancar sedanipun saking Kang Suyat. Amin. Nggih. Matur panuwun. Nggih, doanipun mugi sukses selalu. Mugi nggih. Wonten malih menika saking Mas Kawit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sange wilujeng dalu saking Dungur dhewe badhe nyuwun gendhing setunggal bajing loncat kaping kalih ninggal katresnan. Nggih. Gendhing punika kula kintunaken dumateng Mbak Yu Sisum. Nggih. Yo sisuk. Nggih Pak Puh Gimin. Pak Gimin. Lan Mbak Gito. Mbak Lan Gito. ugi kula kintunaken dumateng warga sedaya ingkang wonten dalem. Matur sembah nuwun kagem macange mugi-mugi tansah pinrangan sehat lancar rezeki. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih matur panuwun Mas Kawit mugi panjenengan ugi sukses selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Tapi Mbak Ani Ya. monggo jangan pilih niki ugi wonten pamundutan sesideman. Sesideman wonten. Napa Sambel. menangkani Sambel. Terus mungkin jenengan kan jatil malih. Oh, jadil malih. Nggih. Kudune nganggo sambel iki sing kena. Sambel. Iya, sing kena nganggo sambel lho Mas. Sambel mergane ke mau wis ana sosis karo endok. Nggih. Dadi kok ya. Wonten malih wau nggih panyunan anteping ati sambel kemangi jendeng. Betul, ya. Saking kawula Karang Taruna Eyang Setono. Iya. Nggih, Karang Taruna jalukane lagu kamak-kamak lho Lho Mas. kandhane kok. Karang Taruna iki biasane ya ayang-ayang. Nggih. Ya kuwi biyen saiki ya ora ya kutut manggung Sinopari Jata. Nggih, monggo sambel kemangi rumiyin. Nggih, sambel kemangi Mbak Hani ya. Joget munduk nggih, ditata tenan nggih. Monggo Mas, sambel kemangi Sabto Arjo. Apa wajo? Wis to, esuk to Mas. Sip to, Argo ki lek yogane jenengan. Iki kenekan Arjo ngono lho. Ya wogane iki bingkul gawane pirang-pirang kok ya. Ya tra hobine wong kewirangan wis iki. Ya raya. Padha wae. Asline wong arep sinan ki ya gur ngono iki. Moga-moga Sabto.
kasih. Cobi ning mau pamundhut Mbak Hani. Nggih. Kan jarang titik jare. Oh, jarang titik. Ora lagu napa bebas. Nggih, pokoke niki manut binggul mawon. Niki mumpung Mbak Hani jumeneng pokoke iki. Oh nggih, wau pamundhutan saking Pak Kawit wonten ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan Pak Kawit. Iku digarap jaranan saged nggih. Saged. Saged nggih, Pak Benggol. Pak Guru Benggol saged nggih. Mangga. Jadon aku yo jek SMP, aku mlebu sampai loro. Jadon diajar karo Benggol. Aduh, oh ya diwayahi. Aduh, oh. Pak gurune ganteng. Asep awakmu. Kuliahmu ene nggon kono ya. Kek ketake wong iki ora tau neko-neko. Blas ora tau. Ora tau blas. Jiwit ora tau. Nyeneni ora tau. Mosok. Ngelokne ora tau. Mosok kaya ngono kowe au. COD Benggol ki anteng lho, Nduk. Anteng. Enek yo meneng ora enek yo. Golek. Monggo. Nggih, monggo. Yuk. Ayo, Hani. Jaran lagi.
kidul omah ilang. Janel. Wes. Arek kok pecut apa nih, Reng? Niki terakhir toh, Mas. Pecute lemes. Heeh, dilanggamnya Mas ya. Ayo, Duk. Iki lagu yang tenan iki tenan. Iya. Ojo lali pawelingku. Terima kasih luar biasa. Janelok tenan. Kandhani kok Iki monggo Cahayu. Janelok kita nyapa-nyapa sapa patut. Nggih kok tenan apa kene iki weh
Rai, Boten dawuh. tidak kalah dengan modelnya, Model tidak kalah dengan hotnya, sinten lho Mas? tidak kalah dengan moleknya, Asmanipun sinten? tidak kalah dengan Cantiknya. cantiknya. Itulah presiden kita, luar biasa Rek. Asmanipun Siapakah dia? Ari Mami. Ari. Monggo Ari Mbak Fitri. Fitri, Fitri. Ya. Aku coba melempar nangis. Nangis melempar mandaku kapal. Aku coba melempar nangis. Gadis candaku kapal. Iki piye, iki piye, iki piye. Awak tua rapi perawan rawane yen wengi wis kae yen digoyang sen karo matahe Saking gayenge Kang Gareng. Manuke Manuke Sukarno cocak apa Sucarno. Saya bengi, saya gayeng, Sinoman uga saya do joget kabeh. iki piye iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen wengi nangis wae Goyange. yen minggu cer karo manuke Aduh. Hop. Mbak Ari Mami. Dalem wonten dawuh. Sinoman ana sing bakal nyawer. Nggih. Minta lagu napa coba? Enggak. Ireng manis. Ireng manis. Walah nyemoni kula niku wau. Nyemoni kula. Dengan lakonku Nenono. yen sinau bebarengan nane nununo muno Mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Mangke mawon enten wingi. Nggih, sosisnya pun dibakar lho, Mas. wes Bagi omong apa tuh? Nggih. Nah, niku wau lho. Na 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 ni no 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 na na. Na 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 ni na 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 na. nuno Iki piye to iki tercemar kabeh iki. moga-moga ireng manis sasarengan Sabto Argo nggih panggauke Mas nggih Oke, Menika Sinoman. digarap ingkang sigra mawon ya Mas ya. ya Digarap gayeng. ya Iya, langsung iya, digandeng iya, iya. kaya reukan ngono lho Fit ya ya monggo yuk Sabto Argo Pasukan joget. Yo. ayo Mbak Ari Mami yuk Yo.
ujuk tak jajes wes Kandhane yo pasti tetep sesuk. Kowe rono. Lah ndi Mas jare nyawer. Urung, kowe rono cedak. Iki diterusnya apa nyawer? Piye to? Iki dipegat apa ora nyawer? Piye to? Nggih. Lagune sing anyar, lah sing njaluk ireng manis mau sapa? Bola tak dilat mlonyoh lho. Buta. Oh, buta. Kowe iki sinden apa ula? Buta. Mangga. Mong jalan nanti Perpisah. Ayo yo. Pasukan joget. Ayo. Ayo. Jenang manis bablas jenang kula. Masih sabar dulu ya Mas. Ampun karo piye? Ini langsung apa pripun? Oh langsung mawon nggih. Ampun karo Menika piye? Iki disusul karo sindane sing luar biasa maneh rek. Sinten Mas? Oh, bocah sing paling menul dhewe sak Indonesia. Rek, Ya nggih siap. pesinden sing menul dhewe sak Indonesia. Nggih Mas, ngapunten kula setese badhe COD kali niki lho. Nggih, ngapunten sinden sing menul sinten Mas? Sak Indonesia. Nggih, Pokoke luar biasa. ya Allah. Ayune pol-polan. Bokonge pripun Mas? Sak tampah gedine. Dan ditokne mawon Mas. Tenan kok sarwa jabang baik, sarwa jembar rek. Jembar awake. Pikirane. Oh iya. Mangke ngopo kok grangsang men to rek. Aku kira pas aku bengi iki kudu ngoten kok ya. Siapakah dia leng? Nggih. Mbak Inar. Mbak Inar Kiti. Ya, monggo Mbak Inar. Kiti. Kiti. Yes. Ya. Mbak Inar Kiti. Ada apa? ya.
Sedaya inilah presiden yang terakhir dari Ki Marsudi Bawalaksono. Dia punya badan melenuk dan juga lebar. Gede ya Mas. Gede ora Mas. Aku ra omong. Cakep. Gede ora aku ngerti kok gede ya. Aku ra omong, aku ra omong. Gede ora Mbak Limbo? Boten gede. Gerobo. Ya Allah. Boten. Namung mungil. Nah, pripun Mbak Inar, Mbak Fitri kali Mbak Arimami ada ya Bukit Berbunga. Dikayengke. Nggih, sebelum ada permintaan dari Mas-masnya yang di sana mau duet Mas. Oke. Nggih. Setelah ini Mas Gareng Oke, ya. oke, siap, monggo. Monggo Mas Bigol ada Bukit Berbunga. Monggo. Masih bersama Sang Warga Indonesia.
matur nuwun. Ampun kang riyin niku wonten pamundhut. Aduh, jangan duduk dulu. Jangan duduk riyin. Mbak Ari Mami, Mbak Niki Fitri, temahane Kang Mas Slamet Karangmojo menika nggih rawuh. Wah, boten kertos niki nyuwun lelagon niki Long Gadung. Long Gadung. Long Gadung. Nggih, niki mbok bilih dereng wonten yang saged minangkani Nggih. dipun gantos kemawon napa monggo bebas. Kagem Pak Slamet ing Karangmojo Galong. Nggih. Pangapunten sanget Pirsani kanthi merdu merdikaning digantos pepeling nggih Mas nggih. Sing wau wonten request pepeling nggih. nggih kepilih nggih wonten. Nggih, digantos niku pepeling ngoten nggih. Mas Begal nggih. Pepeling. Ya, Mbak Ari Mami terus dulur Wonogiri Nduk Inar terus Nduk Fitri gantine pepeling. Monggo Mas Nggih. pepeling. Sedaya jumeneng monggo. Oke, semuanya wonten Mbak Mutiara, wonten Mbak Hani, wonten Mbak Sela, monggo jumeneng sedaya. Lelagonipun pepeling damel pangimut-imut mbok bilih menika sabibaripun tasakuran Mas Marsudi. Wah, iki nek kuwayangan keri dhewe lagone pepeling. Dilingne marang Gusti Kang Maha Agung, muga-muga sabibaripun tasakuran manggih kawitujengan, kebagas warasan kathah rejeki panjang yuswa. Alhamdulillah Kang Gareng, mugi-mugi kinablan ning Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo pepeling. Kagem sedaya Karang Taruna.